Mbak, Mbak Gimo. Mbak Gimo. Oh, Mbak Gimo. Ono apa ora Cek wong iki? Ya silahkan sing sabar. Sabar-sabar yo opo Cek? Iku sabar menteng-menteng kon. Ciluk mana Cek? Mbak Gimo. Mbak Gimo. Gak iso opo, gak konsentrasi. Tapi lo tukang buka kan kenali. Kok kencik? Lo buat cek? Bagimu kok ero lho ora dhewe nang kene. Kandhane bagimu tambah sakti. Tambah sakti. Pinter yo. Onde mau? Bagimu? Menjauh. Oh, lo gula. Aku iku ero tujuanmu rene iku opo? Kok ora njaluk tulung soal asmara sih? Kok ero Cek? Bagimu ya wis ero le. Seratus kok gawana ngono? Niku Mbah. Nah, ya iki le, cocok le iki syaratnya. Pas nggih. Rosito, kok pangan dhewe paling? Mbok, Mbah. Wis ra apa-apa. Lho niki Mbah. Apa? Tenang sik. Tak dikit sik yo. Bos, cocok le. Ini banyak. Kebetulan apa? Asline kudu iki boleh. Iya, ono apa, Mbak? Gede. Saya ini. Ngono sing gede le ngene iki le. Kegedean kropoke Mbak bare ini sampai terusan. Tapi ora apa-apa wis. Penting jenenge lah padha sih iki. Nggih. Oh, miler. Wis. Matos le. Nggak anu Mbak ini Mbak. Wis gak masalah. Nggih. Sip. Tanuna yo. Nggih. Kepingin kan? Toko dhewe le. Tuh kula bangun Mbak. Nunggu di sini Mbak. Enak le. Sebentar. Suwae wis. Ora wong tenan iki kesuwen ngono kok. Nggih. Anu le jenenge aku sing lali sapa kok? Jenenge Risma. Oh, Risma ya. Nggih. Ya Allah. Dulu. Iki kembang api apa dupa, Mbak? Oh. Iki ngono dupa terus barang dupa le. Lah terus kok ngono, Mbak? Betul, Mbak. Gak percaya iki delon. Jadi kembang api, Mbak. Kembang api, Mbak. Mosok iya. Ya apa? Oh iya, gambar Power Rangers, Mbak. Ya apa? Le. Wah, kutu sing ndele kene iki mangko. Hubungan. Iki lho le dupa le. Oh, karo dupa apa? Pasangan ngerti dulinan iki. Yo opo. Sorry yo. Nggih. Mboten napa-napa. Sorani. Bener wis. Sopo nama jenenge? Risma. Oh, Risma.
Yo apa sampeyan iki, Mbak? Ya boleh nek wis tuwek. Eh? Iki kok alatnya tukang kabeh ini, Bang. Anjir iki alat nungkang biyen iki. Ya nek kene lagi properti tok ya. Oh, sampeyan nggak dukun kok tukang. Lo dukun ya mek duwe aku sikep-sikep koyo wong-wong kan duwe. Jadi sikepe sampeyan iki anu tukang kabeh. Iya mesti sikep aku mesti sikep awak tok lek ngene iki properti tok. Lho lek ngene biasanya sampeyan gawe apa, Mbak? Kayak coba tak. Lah kena karo apa aku kena obeng. Ya biasanya gawe ngene kuwi. Oh ngawur duwe. Iki, gawe apa? Nek aku golek ramban wedhus nek buri keluar kan golek ramban. Rumat wedhus, Mbak? Tuh. Celengan iki boleh. Rumat piro? Hah? Piro? Itu. Lho, ngene lho. Itu lah sini boleh kene lho. Oh, tak ketel ya lu. Lho, aki hati-hati, Mbak. Dengan saya, Mbak. Nah, Asir Mbak iki, Mbak. bocor lho. Lho, iki aki opo, Mbak? Kok padha kabeh iki? Aduh lho. Padha kabeh. Ya iki jenenge akeh wetung turun ya iki. Keturun apa sih, Bang? Siji, loro, papat, lima, enam, pitu. Kok wolu? Pak kampung itu iki tok. Oh, gendeng lagi ini. Loh, iki pusaka apa, Mbak? Lho. Terus niki ini sih iki. Pusaka apa, Mbak? Mbak Mudok iki meneh golek kayu bengu iki golek kene iki. Oh, Wah. iki pusaka apa, Mbak iki, Mbak? Tuh. Ya iki jenis pusaka tata ya iki lho. Artinya apa, Mbak? Tuh, nyocoken. Oh nyekel iki susah berkata-kata. Lho, cukup dire kok dibanting. Timbangku susah berkata-kata. Iki pusaka apa, Mbak? Loh, lah iku jenenge siku. Artinya apa, Mbak? Sikilku kaku, sik tas musik sih, Mbak. Aku takut temenan. Apa, Mbak? Lah iya jawab ora kok jawab. Sikil kaku iku, Mbak. Iya. Iki pusaka apa, Mbak? Petel. Artinya? Sekarang diempat kudu kentil. Oh, aku kayak Mbak. Ya apa? Ya sik kentil. Oh, ojo le. Ono dhewe lah bawakmu. Oh, nggih. Hah? Anu, Mbak. Apa? Terus ngelak. Terus ono barang aku dhewe. Sopo sing jukno? Wis jukno lek kulo ket mangko ora kok ude. Oh. Kamu dulu dah. Oh, Ojo akeh. Kau mantau. aman. Aman. Curhat aman sih. Wis tak ngono lho. Loh, ora bisa. Nggih, Mbak. Suwi lek gini yo. Nggih. Tak kawani anu. Nggih, Mbak. Nah, iki Nggih. semprotno nang pakaiane areke. Nggih. Wis pokoknya sembarang areke kok barang areke. Nggih, Mbak. Terus Tak jamin nih. sampeyan apa, Mbak? Kantil nang. Oh. Semprot sembarang nggih, Mbak. Heeh. Bila iso nang gombalane, apane. Nggih. Wis mulai. Nggih, Mbak. Nggih pun nek wonten, Mbak. Ngono. Nggih pun nek wonten kula wangsul ning kali penyu nggih. Oh iya. Matur nuwun nggih. Matur nuwun nggih, Mbak. Monggo, Mbak. Tanya Jokowi. Monggo, Mbak. Oh iya. Jadi sepakatan iko yo. Oh iya. Ya kita kamu. Gak biru ta, Mbak? Yo ora ta aku misimu sak ngono ya aku ta awakmu. Gak aku ah. Yo ora oleh kulimo lho, dan putusane siji. Oh.
Iya, Pak. Kapan-kapan tak ke pasien yo. Oh, iya. Pokok yo sono. Oh, komisi ya? Hmm. Oh, beres ini. Pokok sampean meneng dikene engko ono pasien nang omah. Lah, tak tenori. Iya, siapa dari awakmu wis. Yo, sampai balik kono. Ya boleh Bu, Pak. Oh, Assalamualaikum. waalaikumsalam. Si. Bagimu goblok perkara duwe sih ane. Yo opo iso akeh aku wah. Sebenarnya wis seneng aku kena gitu opo-opo.